Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jane dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Halo mau besi, tak cawi. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten. So. Dalam. Kok diceluk suwok dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nah, yo bener ngene. Mripate tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguaki lirik kene lho. Kok lek tak buang ora iso omong manfaat mata. Mas, Dalam. kata sanget ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Nggih. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Nggih. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran. Amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Nah. Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking panjenengan Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lagon gerajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500 pasang mata juga. Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Ngaten. Terus matur sembah nuwun kanca-kanca dari media sosial. Mlakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Dadi iki pomo 5.000 punjul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Nah, Banyuwangi. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Ini Mbak. Panas-panas mlaku, orang nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, fungsi neng Madiun Jakarta, ayo rukun tetep merdeka. Panas mlaku, orang gawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, Madiun Jakarta, yuk dirukun tetep merdeka. Spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Dwi. Memang Mbak Dwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Dwi. Pancene Mbak Dwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon mburi piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Wi. Lah ya cantik. Iya. Sing siji gedhe, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi.
Jane dia dendam karo aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho, sing bisi iki lho. Halo mau bisi, tahu. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten Deno. Pamundhut sing kagungan dalam ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Wah. Ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kiane ngepialam-pialangan. Belayo, lah suarane kendhek lambian batu banget. Oh, enak lho. Oh, ngono iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So, Dalam Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? sukluduk. aku lek krungu suwi kudu moro. Lah iya. Nyerambahi. Wah, jangan ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Inine simetris. Nah. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Neng ndi? Diguak lirik kene lho. Kok lek tak buak aku ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean niku. Noswanto. Ah, tangane jangan. Bela, mau apa lo? Lah, pusan. Lah, eman yo. Ayo, Mas. Bah, cek pas lepo. Ngono kuwi, lha kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya. mlaku sik. Ayo Mas. Weh lah cuy. Ngono jajal. Lah cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok nang wuh. Udah kene bar kena pecah apa kowe? Ya tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu ya apik. Rampung bengok. Kita apik iki. Lah iya. Besok karo komet ya besok. Angel heran iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wes. Lor lan kidul alas angker.
ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kalivian Livian Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Angel saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Susah sangat kisah. Tok matur samai. Jos, tok tak ditok tak ditok tak ditok terusno sik to. Piye to ki? Wis to. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten aku. Tak kon atraksi sithik ra. Ya. Kon dadi klarap kan. tanah India Gumelaring. Gumeliaring Taman Sari Nusantara gelambiangan gelambiangan Penggemar berat saka Kediri parang kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojogedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Ketek. Tenan. Wis ora Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebet wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon Jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa.
Birgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, Gerajakan Banyuwangi. Yuk, dados. Mak Indonesia, Ponorogo.